Rahmatullah wabarakatuh. Ngaji surat Al-Mu'minun ayat 43. Bismillahirrahmanirrahim. 40. Summa arsalna rusulana tatsra kullama jaa ummatan rasuluha kadzabu fa'adba'na ba'dahum ba'dha waja'alnahum ahadits fabu'dan liqaumin la yu'minun. Banjur ingsun Allah ngutus utusan-utusan ingsun silih berganti semongso-mongso utusan-utusan umat mau nekani umat-umate mesti banjur padha anggorohake rasule. Banjur akibatnya umat-umat mau silih padha nandang kerusakan. Umat-umat mau ingsun dadekake cerita sejarah mongko adoh banget rahmati Allah tumrap kaum kang ora padha iman. Summa arsalna Musa wa akhahu Harun bi ayatina wa sultanim mubin. Banjur ingsun Allah ngutus Nabi Musa lan sadulure yaiku Nabi Harun sarana anggawa mukjizat-mukjizat dan hujah-hujah kang terang ila fir'aun wa malaihi fastakbaru wa kanu qauman 'alin. Ingsun utus marang Fir'aun lan bolo-bolone. Banjur Fir'aun sak bolone padha gumbedhe ora gelem iman. Pancen kahanane Fir'aun sak balane iku golongan kang kumaluhur gunggungan nindes marang Bani Israil. Faqalu anu'minu liyasyarani libasyaraini mithlina wa qaumuhuma lana abidun fakadzabuhuma fakanu minal muhlakin. Fir'aun sak balane padha nyelatu apa patut ingsun kabeh iki percaya marang menungso loro padha karo ingsun kabeh. Ing mongko kaum-kaume menungso loro iki padha tunduk kabeh marang ingsun. Mongko sida anggoroake Fir'aun sak balane marang Nabi Musa lan Nabi Harun. Banjur akibate kahanane Fir'aun sak balane mau kelebu golongane umat kang padha dirusak. Mudah-mudahan nanti disambung lagi. Jangan lupa subscribe. Terima kasih.